Semangat ora? Semangat. Aja sambat ngantuk, aja sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lho sampeyan no, senadyan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat. Menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus? Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik, umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya wit, jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Kantanya sasmita jati sasmita wangsiteng dewa Cikrabala kang tumingal prang campo samya medali ler tatit wileting kota dan nyangkung menguncang nidi
minjang sangaji micil Latinya ngedali wuwus Trusna Surawilaga Anakku bocah bagus Anakku bocah jentara kowe Dewa Srani kula wonten dawuh Kanjeng Ibu amiji kang putra ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani mangkene ya kulup dina sakmengko ana trontong-trontong pepadang tumrap gegayuhan munggir tumrap gegayuhane si Dewa Srani nanging kabeh mono jer Basuki mawa beya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan kulup bapakmu ing kayangan Suralaya wis paring dawuh kanthi cetha ngegla kang tanpa warana esuka sorea jeneng sira bisa dadi ratu ana ing Sela Kandawaru Binangun yen to wis bisa nugel gulune bocah pringgondane si Gatotkaca Dewa Srani. Oh inggih Kanjeng Ibu. Punika ingkang dados syarat sarananipun. Iya pancen kaya mangkono kulup. Mula ripalungguhan iki ora mung kowe nanging pun ibu uga bakal melu budidaya. Pun ibu uga bakal melu hangreka daya Dewa Srani. Mula aja kaget rasane ngatimu yen ibumu iki bakal salin wujud ya ngger Dewa Srani kaget risang kabeh rango rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ing aku salin wujud dadi brahmana kaya mangkene kareben ora ngawis tarani yen to kowe kabeh nganti kapengkok ing Pancabaya aku sing ana nggurimu dina sakmengko aku peparap Begawan Kilat Buwana Begawan Kilat Buwana iya mara gage Dewa Srani kowe tata apa pancen wadya balamu ing negara Tunggul Malaya wis samapta ing gati sawiging diri sampun punika sampun cumawis sedaya kagem ngrangket Gatotkaca nugel gulunipun bocah pringgondani bagus pancen bener kala Durgangsa kula wonten dawuh paleban kerit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih kirapna para wadya bala lumarisa kang dadi lakumu tumuju marang Wukir Mahendra ketemu kelawan Gatotkaca rasa dadak kesuwen rangket tangane srimpung sikile babat gulune mriki dateng sedika budal dina iki
yo.
Harapak Ridumawur mangawawur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tetek kaya butula wur pandriting turang kesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara kula etang sampun genep sabta ari menika paduka anak angger Gatotkaca mapan wonten lengkeng Gunung Mahendra. Nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Paduka anak Mas Gatotkaca menika sejatosipun anggadhahi sedya menapa? Wa panemban kula mapan wonten mriki menika namung badhe nggondheli sabdanipun para winasis. Nuwun inggih menika sabda Pandhita Raja Ratu sabdaning Nalendra utawi pimpinan Tan Kenawalawali Pindha Wikresna ingkang tumetes ing Dlancang Seta. Yekti datan kenging den icali. Nuwun inggih. Lajeng kersanipun enek apa to Kang? Kok sajak nyala wadi timen? Nalika semanten Gatotkaca sinaraya kelawan para dewa kine nyirnakaken satru mungguing kayangan nama pun kala pracana kelawan patih Sekipu Tantra. Saksampunipun kula sembada nyingkiraken mungsuhipun kayangan pukulun Bathara Guru paring dawuh janji kalian pun Gatotkaca menawi kula sampun ngancik titi dewasa badhe dipun ganjar dados ratu wonten Sela Kandha Waru Binangun ingkang dangunipun 3 candra. Lah sakmenika ngantos kula sampun apalakrama wa panemban dereng wonten titikan, dereng wonten tandha-tandha pukulun Bathara Guru nyembadani prasetyanipun ingkang sampun kaweca. Weh ladalah menika to nggih lakar kaluhuran wa panemban. Inggih menawi paduka anggadhahi gegayuhan ingkang luhur, gegayuhan ingkang apik, gegayuhan ingkang becik menika kula pitados anak Mas Gatotkaca nggih nagih janjinipun para dewa mboten kok nama anak Mas Gatotkaca mendem kelawan kelungguhan, mendem derajat kang sarta pangkat. Nanging anak Mas kepingin duweni gegayuhan supados para pimpinan-pimpinan tansah nuhoni janji-janji ingkang sampun kawedhar. Arak nggih ngoten to nggih.
lakar kaluhuran wa panemban. Kowe nggih sedya hayu mesti mangge rahayu kok nggih. Pun wa ingkang badhe anjurung gegayuhan paduka anak Mas Gatotkaca. Ninggih niku nggih. Wanti-wanti welingipun wa gegayuhan ingkang luhur, gegayuhan ingkang sae mesti wonten sambi kalanipun. Dados prayogi ingkang eling lan waspada nggih nggih sendika ngestaken dawuh panemban. Rikata sang Gatotkaca tinon mapak mringarekta suta. Teka pira kresna manahar muji saktinira handedel gayuh kekono risang Ramandaya pati ana yaksa gong cangkama namane wel katak sini jejagi jroning wareh badhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Jrojala tri wadah titah wadah durung suwe anggon kula maku saka Praja Tunggul Malaya kepapak ana monyet ulese putih memplak
Yen bisa tata jalma manungsa sapa kang dadi aranmu? Tambuh marang aku. Pandhita Kendali Sadaya Kundalini Begawan Anoman kang dadi peparapku. Anoman Rama Ndayapati. Bali takon, iki ana barisan segelar sepapan sapa kang dadi pengarepaning baris? Mburi saka Tunggul Malaya. Tumenggung pangkatku, diraranku tumenggung Salukat Katut Barat. Sawa? Salukat Katut Barat. Dawa men jenenge. Ya men. Derajak-derajak. Sumedya lakumu arep menyang ngendi? Goleki bocah pringgondane kang aran Gatotkaca. Yen wis ketemu bakal pateni. Apa dosa kang sarta luputé Raden Gatotkaca ora perlu kowe wujuding rewanda takon kang dadi dosa kang sarta kaluputane bocah pringgondane si Gatotkaca. Kang Baku nyimpang ngiwa utawa nengen dalan kene bakal tanggo liwat. Kelakon panjang kamu nyernakke Raden Gatotkaca yen wis bengkak dadane ilang nyawane Anoman. Babu arep ngopo? Sugih kendel Bondowani sumbarmu kaya wani ndilat wesi abang. Mara diaki Matna Sastra Jendramu teken aji japa mantramu tebyah dadawek bekuk kelakon dadi pengingon-ingon kowe. Oh. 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 Wah. Oh. Ikatan nyamber walang tandang Manoman. Po. Oh. Monyete. Hey. Wait. Mati. Wait. Wait. Montar kowe. Monterke. Oh, wait. Ah, eh. Ah, eh. Oh, hey. Ah, ah, wait. Biar gue. Ojo mlayu Anoman. Oh, ah, oh, what, ah, oh, what, oh,
ho wet mokah iki lho het wah oh het oh durung kalah kalau Mas. Mati. Oh. Panjang iki meluntir. Oh. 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 Het. Ayah. Oh. Oh, hei, kepul dadamu, het, bentuske, hut, ayah, wat, mati aku. Ho, ha, wut, ayah, wut, hot, mati. Oh, ya, dan sekti tenan kuwi Anoman. Tombakku Kyai Singgol Modot remuk awakmu. Ramingkat bosok. Kancaku mati. Oh. Ho.
Ayo, maju ke para ngarsa legane atiku. Ora ana musuhmu kejaba aku, cobanen. But. Mutiar kowe, kelemun-kelemun. Hot. Hai. Mutiar. Hot. Ha, hoi. Hot. Hot. Weh. Ayo. Weh. Hei. Hai. Mutiar kowe. Mutar kowe. Put. Sabetke perbatang sumyur pandamu. Hei. Hu. Weh. Ho! Mutar. Ayo. Hot ha. Hot. Oh. Pet. Waduh. Ada yang hot. Oh. Pet. Aduh. Hot. Pet. Wood. Heya. Hot. Aduh. Aduh. Oh, wait. Oh. What? Hot. Hot ha. Ho hi. Ho ha ha. Hut. Hot. Ah. Etian tenan. Aduh. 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 Hot ha. Ho. Hot. Ya, ya, ya. Hot. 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 Aduh. Hai. Mati. Hai. Ah. Hei. Wah. Oh ha. Hut. Hai. Po. Oh ha. Hut. At. Hut. Edan tenan. Piyo. Piye iki? Hut.
kuwi gunjing langit kelap-kelap katon lirikin canging alis risang mawe gandrung sabarang katulu wadya bala tunggul malaya dereken genderamu bangkana gamanmu ala dirgangsa kang bakal magut ana rananggana aku wong Pringgondari Gatotkaca sing mbok goleki ya manut ndak nggo tumbal kinarya sesembahanku Raden Dewasrani supaya kawisuda jumeneng Nalendra ana ing Selakanda Waru Binangun cobanen kasektenku geget sing pengapit bialiaran kowe
mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obra marakata wadya bala tunggul malaya padha sumingkira Begawan Kilat Buwana kang bakal ndepani pupuh ayo Gatotkaca maju kowe sing tak goleki keparat iki sing tak goleki. Kowe sapa? Begawan Kilat Buwana. Manut ta kowe. Tak bondo tanganmu, srimpung sikilmu, pocok janggamu. Maju kepara ngarsa legane atiku. Weh, bosen urip kowe. Wih. Wih. Wulane. Bapak pandepan balunge ceklek. Ora ki Kapiten Jalin dingene tok wis kenceng neh lho. Kados pundi pandepan? Kados pundi piye? Kasektenipun Gatotkaca kados pundi? Aku durung mundur. Kersanipun sumingkira. Tak tibani pengabaran ora kendang aja celuk Begawan Kilat Buwana. Motar kowe. Kundala.
Anoman malumpat sampun prapting witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal. Iki piye wa Kapi? Sajake Begawan Kilat Buwana lagi winong wong ing dewa. Pancen bener Antasena. Kae dudu musuhmu Kang Sarta dudu musuhku. Banjur aku kudu kepiye wa Kapi? Antasena kudu piye? Antasena piye? Kowe bocah enom sing banter playumu sowana negara Ngamarta. Paringa pelaporan yen to kakangmu Gatut kindang kapracundang. Kena pengabaraning Begawan Kilat Buwana. Mangkono wa? Iya Antasena. Yen mangkono aku njaluk pamit ya wa. Bakal prapting negara Ngamarta. Antasena sing ati-ati. Miat langening kalang yuwan aglar pandamuncar. Tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Wong sak jagat ora ana sing bisa ngalahke Begawan Kilat Buwana. Ora mung Gatotkaca. Dina sak mengko aku bakal tumuju marang negara Ngamarta. Pandhawa 5 sisan bakal tak rentengi ndase. Angin
wa Semar Badranaya. Wonten dawuh ndara kula Abimanyu. Aku ketemu kelawan Kakang Antasena menehi pekabaran yen to Kakang Gatotkaca kindang kapracundang rumpal kaprapal saka pakartining Begawan Kilat Buwana nganti saiki durung cetha Kakang Gatotkaca isih pinaring wilujeng apa wis tumeking pralaya. Mula Abimanyu dina iki bakal munggah gunung mudhun jurang ngopadi murcane Kakang Gatotkaca Semar Badranaya. Anut lagoning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing citra Oh inggih Gus ndedonga mawon kalian Gusti Kang Mahanasa mugi-mugi Kang Raka Pringgondani tansah pinaringan rahayu wilujeng den Tarunana Windanana Abimanyu ora bakal bali yen durung ketemu kelawan Kakang Gatotkaca Semar. Monggo kula dherekaken, Gus.
Rahina semubang Hyang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane negara kaketer kinidonganing kunglir wowo sing bene panca ing Gantya Winursita lampahe risang Antasena wis dumugi ing praja Ngamarta ya Indraprasta. Nata Kresna lanang andika Duh Yayi Prabu Ayiwa sungkaweng tias lonjong mimis playumu melar mingkus ambekanmu Antasena napari gawe apa cah degling mlayu-mlayu gawe kaget Rama mangkene Wandawati lan Rama Kyai. Iki mau bubar wae aku ngetutke Kakang Gatut mesanggrah ana lengkehing Gunung Mahindra. Aning kono ana wujuding Brahmana kang peparab begawan Kilat Buwana. Sajake pandhita mau ora narimakake Kakang Gatut mesanggrah aning pratapan kono. Satemah Kakang Gatut ditibani pengabaran nganti kendang kapracondang. Mbah saiki tibane ana ngendi wa? Antasena. Piye, Pak? Ngerti kakangmu Gatotkaca, kindang kapracondang kowe kok dadi adine mung meneng wae. Kowe ora gelem jumangkah, kowe ora gelem kumrembah. Dara, Jliteng Kresna kakangku piye? Yen miturut pamamasipun Kakang, Pandhita anyar katon kae lagi winong wonging Bathara Ketitik. Duweni kasekten kang ngedap-edapi. Banjur karepmu. Kae dudu musuhmu lan musuhe anakmu Antasena. Prayoga golek jago. Heeh. Kinarya nandingi kasektening begawan Kilat Buwana. Werkudara.
Pandita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang sajake wong-wong Pandhawa padha miris nyawang Begawan Kilat Buwana. Ketitik Kresna lan Werkudara padha lumayu. Kresna. Aja mlayu kowe. Senadyan umetan ana laklaning naga bakal tak uber kowe bangsat. Angka kandhining tumuwuh salami mung awas eling-eling lukitaning alam naga Bagindo sing dadi aranku. Aku weruh klebate wong Pringgondani ngleyang ditampani kelawan para dewa dicemplungke ana kawah Candra Dimuka. Ladalah go. Sajake dewa wis kelangan sing jenenge tembung adil. Ora gelem ngluwari Gatut kok tak obrak-abrik kayangan Suralaya. Naga Bagindo. Go. Iki ana wujuding taksaka sapa kang dadi jenengmu yen bisa tata jalma manungsa. Aku Naga Bagindo, kowe sapa? Aku Bathara Indra, munggah marang kayangan. Duwe perlu apa kowe wujuding taksaka? Ora nrimakake Gatotkaca kang cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Yen ora diluwari obrak-abrik sungsang bawana balik kayangan Suralaya, musuhmu Bathara Indra ya tampanana. Kok. Larata saking Gudha Sakura kula yen atanamu tusa sang Sri Bathara Brahma mlayu-mlayu gawe kaget ngaturi ketiwasan Rama Punggulun kayangan geger mateteran karana nampi pangamuking taksaka ingkang gedhene sak bongkoting ngetal para dewa samya bubar mawut
Taksaka kala wau mboten narimakaken menawi Gatotkaca kacemplungaken wonten kawah Candra Dimuka Rama Pukulun. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ora ana sing bisa ngrampungake perkara iki kejaba mung Gatotkaca dhewe. Gatotkaca ora ngrasake panasna jroning kawah Candra Dimuka. Mboten Pukulun, malah kula betah dhateng mriki awit lair kula sampun ate kajedi wonten papan mriki. Ulun kang kleru, ulun kang luput Gatotkaca. Maradyage mentas saka kawah Candra Dimuka enggal tak dandani cara ratu, ulun bakal nepati janji ulun ndadekake Gatotkaca ratu ana Selakanda Warubinangun. Janji ulun wis ndak sembadani Gatotkaca. Dadi ratu ana kene jejuluk Prabu Kaca Negara, ya Prabu Sumilih. Nuwun inggih Pukulun matur sembah nuwun. Kayangan dina iki geger ana wujuding taksaka kang ngamuk punggung sirnakna. Prabu Sumilih sendika. Sapa iki? Prabu Sumilih minggata saka kayangan Suralaya. Ora gelem minggat obrak-abrik kayangan adep ana iki jagone dewa. Oh. Yen ora kleru iki rak Antarja. Inggih, Sang Prabu. Gandeng paduka ingkang saged nelukaken jasad kula badhe suwita dhumateng paduka Prabu Sumilih. Yo yen pancen arep suwita marang panjenengan ingsun, mara diagitutna lakuku nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae kang butuh bantuan. Iki katone Abimanyu lan Kyai Semar. Sampun ngertos dhateng kula. Inggih Sang Prabu. Kakang Antarja dhateng mriki. Iya Abimanyu. Aku suwita mring Prabu Sumilih iki Yayi. Menawi mekaten kula nderek suwita dhumateng paduka Sang Prabu lungguh mburiku kene.
putra Pandhawa kok do ning kene. Antareja Abimanyu. Nuwun inggih wa, nuwun inggih Rama Kyai. Kula suwita dhateng Prabu Sumilih menika. Jenengmu sapa Sang Prabu? Ditepungke wae, aku Prabu Sumilih. Negaramu ngendi? Negaraku jek golek. Wong loro iki jenengmu Rak Kresna karo Werkudara. Lho, Edyan wis ngerti marang aku. Raine kowe tau roh. Sang Prabu, upamaku njaluk senjata pitulungan ngono kepiye Sang Prabu? Apa sing kudu tak bantu? Prabu Kresna. Singkirna Begawan Kilat Buwana kang bakal bedah Praja Ngamarta lan sing wis ngendhangke ponakanku si Garukaca. Sumingkira tak adepane. Sapa iki sandhangane Mabyor Prabu Sumilih negaramu negaraku jek golek sapa iki pendhita anyar katon aku Begawan Kilat Buwana arep bedah negara Ngamarta ya kowe wong anyar sumingkira tekan kene aku jagoning para Pandhawa kasembatan mateni para Pandhawa yen bisa ngelangkai bathange Prabu Sumilih kelakon tak kendhangke kowe. Ayo, maju sak cindil abangmu. Tinemuni jebul Ndara Garukaca. Iya kok. Pripun aku wis marem dadi ratu ning Silakanda Warubinangun Prabu Sumilih. Jenengan kendang melih. Iya wa Semar sing ngendangke Begawan Kilat Buwana. Jenengan saged nandingi mboten? Ora iso. Lungguh mburi. Mangsane apa? Kula trawange riyen. Sapa to sejatine Begawan Kilat Buwana? Bumi kunjang kancing langit kelap-kelap katon lirik kincang ing samawe gandrung sabarang katuluwu kirmo yak mayik jebul wong kae kae wong umpama jaranan sing gambu ora Semar. Sopo Kiai? Durung ketok. Durung ketok wis wani omong. Urung ngerti dayane Semar Sabun. Mundur tak tandangane. Sapa ana iki? Semar Badranaya. Kowe sapa? Begawan Kilat Buwana. Mripatku kena mbok apusi ning batinku ndak kena mbok apusi. Ayo salin ora? Salin ora? Oh, salin piye karepmu? Kowe arep ganggu gawe ndaraku para Pandhawa nyoh tampan ana dayane Semar. Wah! Hit!
ini enak-enak ya. Aku jaluk ampun Kakang Semar, aku jaluk ampun. Durga bola bali. Layakno wit surya mripatku kaya dipulut. Jebul arep metu ya. Nek arep metu ya omong to. Mas, aku arep metu. Lah ngono lho. Nek arep metu ki omong. Aku ampun Kakang, aku ora ganggu gawe. Bola bali Durga dewaning panggoda pangrencana. Ayo. Sumingkir ora? Sumingkir apa ora? Kowe aja meksa-meksa ngengkel merengkel misuda anakmu si Dewasrani sing ora duweni labuh labet. Ayo. Nganti ora sumingkir ganggu gawe ana tanah Jawa, ora ana liya Semar Badranaya sing dadi musuhmu, Wayane duwe pengin ana Sila Kondom Warubinangun, Ayo, sumingkir, sumingkir. Sing becik dadi patuladan sing ala katuta barat kang sarta lisus mugi-mugi lampahan Sang Gatotkaca utawi Gatotkaca nagih janji saged dados srana mulat sarira angrasa wani. Iya Kyai. Kula Semar sak rombongan Astabrata Group nyuwun pamit bilih wonten klintak-klintune ngatur saha tumindak nyuwun agunging samudra pangaksami sesanti jaya-jaya wijayanti sekali merdika tetep merdika pungkasane ngatur billahi taufik walidayah waridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.